Jangankan diriku. Ye, masuk ora? Diomongi ora percaya. Iki buru sak kata kowe. Tekonono. Suarane kuntet tapi apa elek? Budek iki ngomong elek, budek iki. Lek ngomong elek lho. Ki ora sing budek ki awakmu. Budek iki. Lah tekonono dhewe ora percaya sisi kono. Ya tak tekan apa? Suarane kuntet tapi apa elek? Piye iki budek Diomongi lho. rungono ta elek lho goblok. Rungono dhewe tak kene. Suarane kuntet api apa elek? Ya ora. Elek lho. Gajal ki saking budek. Lah iki gak kompak. Suarane kuntet api apa elek? Makasih. Ya jangan. Ayo coba, ayo. Coba, bisa apa enggak? Jangankan diriku, semut pun